Lah kowe iki ngopo kok moro-moro ngademi ngono ki? Aku balik mancing, ambengi kudanan, adem. Wis kita keroki kene Kintan. Aduh, ora usah. Saya tak periksane Kintan, tak periksane Kintan. Mau. Aduh. Lah kowe iki lho men, dina mancing udan-udan ya panggah nekat lho. Lah kowe apa-apa nek dijak kancamu ya langsung mangkat lho. Wis kita periksane yuk, tak njupuk dhuwit sik. Saya kita periksane. Wong kademen moncang mancing ae pegel aku. Ngene iki sing susah aku untuk kancamu. Kindang, tak periksane. Wong apa-apa panggah wedok ae. Ngono iki kancamu gak pinter ngoterne. Ngapa gak ngoterne kancamu kono mau sing ngejaki mancing? Ngene iki Pak kowe wis ora kerja, aku sing wis kon ngurusi yamin iki. Wong bojone mriyang kok kon kerja. Ngene iki sing susah aku to. Wis rasa mancing-mancing meneh lah. Wis Kindang, diombe ayo. Kindang. Wis kene tak tukokne bubur kene. Mangan sego apa bubur? Bubur. Bubur orang aku menek pasar. Nang kon kancamu kono sing tukang mancing kuwi. Wis Kindang gletak dhisik kok gek ngombe obat. Wis iki tak tukokne buburnya, dipangan. Tak jukone wedang dhisik. Oke, ndang iki. Dipangan bubure. Ngene iki sing susah panggah aku terus. Ngapa ora nelpon kancamu mau kon ngeterne? Ditekoni ra nyauri. Wong mriyang mbok seneni ngene. Ya jare kowe kudanan gara-gara mancing. Ngene iki sing susah aku arep ngopo-ngopo wis ra iso ngene iki, wis ora kerja. Wong mriyang kon kerja barang. Terima bubur monyo kene. Nah. Aduh. Ya Allah, cek panggah kene sing kon dulang. Kon dulang kancamu kono lho. Tulang. Wis lah. Kayak dipangan nang pemancingan kono lho. Wong mriyang kon mancing.